Wanita iku gage nutup wirange kanthi cepet. Sauntara iku Kidang telangkas nyedhaki. Oh, jebul saiki wanita iku ora bisa mabur kaya kancane. Awit sing dienggo sandangan kadonyan, kaya sing kelumprah dienggo menungsa. Ing batin wanita iku katon susah. Nanging bareng sing nyedhaki jejaka gagah bagus sembada, rasa sedhihe dadi kalipur. Eling marang prasetyane lan ngrumangsani nasib kang sinandhang. Wanita Sulistya iku mupus lan pasrah marang lelakon. Sira iku sapa wong ayu? Dene katik bebarengan kanca-kancamu padha adus ing papan kang areng diambah menungsa. Aku widadari saka kayangan. Aranku Nawang Wulan.